pakai busa ini. Bacot ya. Dikae. Yo Trio. Wandae. Apa muni iki? Iku sak loro te iku sasap. Sene, kok sampe wo, tetapi midele muni. Ora, dile ati. Soale sampe yo gak tau. Iki sapu-sapu iki. Eh, 2043 dodolan sap saiki. Yo, kok kurang gelem. Lek te midele gak iso lawatan e lho. Penak wis. Wani selawatan. Eh, ayo brother kayak gini ae. Sesek kabeh, Bro. Sesek kabeh. Karena sebenarnya apa sih nih, ngomong?